Tommy. Kapan arep sawere Mimi Tommy ku ya? Kanggo majikan nom. Bos jamur waton minang majikan sing duwe hajat bundanya Revan, papa Rahel. Kanggo Iksan official, Jong Iksan. Pak
sampe Rizky bos Bangka. Bagelan, bos bagelan. Apa sih bener janji nih? Aja mungning lambe bae. Kakang masih dipercaya. Wadir senok di setia. Arjal, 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 sindir udara Halim. Arjal, kakang pada baik mong siji ning cinta ne Arja terus sindu udara Halim Arja no sayang kula neraku lan bimbang ning ucapane sampeyan iya sindu pangkalan Halim sindu udara Halim Arja seisi negati cuma siji sing tak temani kakak non sayang bulan merah bulan bintang Arjal sendue kawasan udara Halim apa mani lagu ini Arjal